Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. Ona tina minggu tanggal 20 Maret, Bapak Presiden rawo kanggo orientasi ono ing pinelam daerah sing podo kebanjiran. Ono ing desa Pusukrunu, Bapak Presiden ditompo County Lego lan melu para patam karo Grand Mang Leslie Valentine sing diatur ono ing para patane iki kaputuane daerah ing kono. Saknalikane pamerintah mutus maringi kaputuan sing wigati banget. Wiwitane asi dongopo lan langatabiki uko bakal dirawi nanging songko kahananing musim anggone rawo ora disito ake. Direktorat Nasional Veiligheid DNV wis nyumpa 114 petugas-petugas angkatan songko tahun 2019 ditateake veiligheidsfunksionaris lan buitengewoon agent van polisi. Presiden Santoki matur kesuwun marang tim senajan turung disumpah nanging wis dimaringi pitulungan kanggo netepi peraturan keamanane negara. Keamanane iku sakwijining aturan kanggo gawe pembangunane lan menarik investors anggone Bapak Presiden matur. Nasional Koordinasi Sentrum for Rampenbeheersing NCCR mempeng anggone nyambut gawe kanggo daerah-daerah sing kebanjiran. Kolonel Jerry Sleinhardt, koordinator NCCR, anggone matur tingkat banyu boven Suriname mili alon-alon songko duwuran mulakno ono kus vlak tepoto kebanjiran ono ing macem-macem daerah-daerah kaya dening Nigeri lam Saramaka. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi din Suriname.